karo Yojo. Isih saka Brangkulan anjene kaya ngono kuwi Mas. Piye? Saka Brangkulan kaya ngono iki. Omongane piye omongane? Conto iki wayang kowe ya. Wayang apa? Nek Yojo mau. Ha. Suluk apa ya beda-beda ta. Suluk beda piye? Wah, angger. Iso apa kowe? Edian cah kene. Weh, iso ndalang apa? Wah. Piye Nyoja? Lu. Saretinon ing pasiweken busana sutra kang maneka warna Kuwi nek Yojo. Apik nek cangkemmu. Beda nek Solo. Solo piye? Solo iki gedhe. Gedhe. Piye? Sing hanjreng Puspitarum iki. Hanjrah. anjrah ingkang puspita kasiliring sambirono Andre Banyumas beda meneh. Banyumas beda ta? Beda. Piye Banyumas? ing gagah tiru kakine kiye leng-leng ramyan ingkang sasangka wayang yo Banyumas. Karo sing iya. Ayo. Ke ulu.